Paduka Gusti kula ingkang minulya Gandamana sampun kumawantur hanglangkai panguwas Paduka Sinuwun mestinipun ingkang matrapi pidana menika sanes Gandamana sejatosipun ingkang matrapi pidana menika boten sanes kajawi Paduka Sinuwun namung sin Paduka sampun maringaken kalenggahan patih ngastina dhumateng Paduka dumateng Harya Soman boten ateges nglunturaken raos kula bekti kula dhateng guru kula ingkang minulya Sinuwun Gandamana sampun boten pantes suwita dhateng Paduka tinimbang damel rereget ing Astina Sinuwun pramila kula njur pamit badhe wangsul dhateng Pancala namung Sinuwun nekari Astina tanpa Gandamana mbah tadene Kumregut ngembat watang ngaraposo mungsuh tanggep jojo sembah kula mugi kunjuk mawantu sahanda pepoto Paduka sang guru kula kala trembuku tak kira wis kasep ora ana paedahe sira atur pangabekti marang panjenengan ingsun. Lho. Lajeng lepat kula menapa Sinuwun? Kang sepisan kowe wis ndak pinterake. Wis ndak bantu ekonomi pembangunan Pringgondani. Nanging kowe balela ora gelem sowan marang abiyantaraning ingsun. Kang kaping pindho Tremboko sira ora gelem ngajeni wong tuwa, ora gelem ngajeni guru. Ya gene ngundang panjenengan ingsun kok ndatak nganggo layang. Tremboko ibarat sega wis dadi bubur, wis akeh pangorbanan. Yen nganti ratune loro ora gelem dadi korban, tegese wong cilik sing dadi korban amarga kamurkanmu. Woi.